Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sutarman Channel. Channel yang mengulas tentang dunia perrokokan Nusantara ini, baik rokok konvensional maupun rokok elektrik. Oke, sobat-sobatku semua, telur-telurku semua, jumpa lagi pada hari ini dengan saya Sutarman Channel. Dalam video ini saya akan mengulas rokok Jisamsu Refill Super Premium Maestro Edition. Wah, ini edisi bagus ini, Maestro Edition, edisi yang paling apik dewe gitu lho. Nang video sadurunge wingi aku ngulas rokok Camel kuning yellow 100S. Bagi turun-turun sing turun delok videone, didelok, dikomen, di like, di share, di subscribe. Matur suwun sadurunge lur. Iki aku ngulas rokok Jisamsu Refill Super Premium lur, sing Maestro Edition. Nah, rokok iki rokok lawas iki lur sajane iki. Iki mang aku tuku nang ngene toko langgananku, toko Madura ya. Murah hargane, cuman 21.000. 21.000. Iki hargane nang ngene pita cukene 26.000. Rp75 per 12 batang. Iki harga nang cukene lur, nang pitae. Tapi harga nang ngene toko Madura 21.000. Mbok maneh nek nang market mart koyo Indomart, Alfamart, apa dan lain sebagainya aku gak ngerti, aku urung tahu tuku nang kono soalnya. Ya aku nyoba tuku nang toko Madura langgananku. Iki lho rokok lho, warnane ireng iki lho. Jerone rokok iki rokok wis dibungkus ini ya, dibungkus diwadahi. Tapi tiap-tiap batangnya iki dibungkus maneh lur, ambek bungkus kaya kertas apa ya, nek ngarani kertas aluminium ngene iki lho. Apik pokoke, edisi spesial iki. Nah, iki rokoke Jisamsu. Iki gawenan Sampurna lur. Gawenan PT HM Sampurna iki. PT HM Sampurna Tbk Indonesia. Kode produksi 25 Agustus 2025. Si anyar lur, si rong wulanan wingi. Iki anune ya. SKT. SKT ini sigaret kretek tangan ya, berarti gawenan tangan, lintingan tangan nih lur modele lur, tapi tutuk rokok linting biasa iki. Jelas ono tenaga mesine. Maksudnya sing gawe iki wong, cuma dilinting wong tapi dirapikan maneh ngono paling ya ketokane. Dilarang menjual memberi pada anak usia di bawah 18 tahun dan perempuan hamil. Pasti iki ono larangane kabeh. Jadi kandungane lur. Kandungane nang rokoke iki 39 mg tar, 2,3 mg nikotin. Kode nikotine ya. Rokok soalnya. Rokok apa? Kretek, kan spon filtere. Nah, nyacak tak buka ya. Oh iya, wis ngopi ta durung awakmu lur? Nek durung ngopi monggo nang ngopi kene. Monggo sak seruputan sik lek. Alhamdulillah. Yuk dioncak yuk. Nek menurutku iki lur, Samsu iki rokok luar biasa iki lur. Soalnya apa? Nek menurut aku pribadi ya. Nek pas aku lagi awak meriang, greges, pilek, tenggorokan serik, kan gak enak to ge rokokan. Pemane kena rokok putihan ngono, wah tambah nemen tambahan. Nang gorokan niku rasane gak enak. Iki mangkane tak rokoki rokok apa? Jisamsu iki supaya gorokan iki rada supaya gorokan iki iso metu anune, sepurane metu riyake. Metu lindire sing mengganggu. Nek tak rokoki iki tenggorokan seri apapun pasti waras. Tadi gak perlu nang dokter aku lur. Iki doktere lur. Dokter rokok iki Jisamsu iki. Iso-iso ae. Pion-pion. Tapi emang mandi lur nek menurutku lur. Nek pas aku lagi awak meriang kate pilek, tanda-tanda indikasi ini kate wong kate pilek kan ngono iki kebanyakan ya.
tenggorokan seri, awak luwara kabeh. Sendi-sendi ku rasane kaya waduh, kaya kate copot kabeh ngono lho, boyok dengkul rasane awake kok dibanting-banting dikepuki wong sak kampung ngono modele. Terus hari berikutnya tenggorokan sawerik lara. Nek kon peksa rokokan rokok sing mok senengi biasa ae, mbok rokok putihan apa rokok apa lah. Wis pasti tambah remek engko akhire tenggorokanmu. Tambah gak karu-karuan dadine, gak enak dirokokan. Dirokok iki insyaallah mandi. Enak disedot nang tenggorokan ya enak. Terus cepet kok anune, apa nek ngarane iku? Sik, tak njupuk iki. Rada angel ngene. Kan sing nyekeli kamera. Rada iku pas lah, bersahabat lah nang kone tenggorokan iku. Cek ya dulu ya. Rada angel soalnya. Nek mau rokok biasa. Sorry lho, sorry. Dulu iklan. Iki lho. Iki rokoke. Tadi rokok iki ya wis dibungkus. Nek rokok biasa kan rokok ya, saya dibuka ini kan wis rokok, bisa disedot langsung. Nek iki enggak lur. Maestro Edition refill iki enggak. Tadi rokok dibungkus maneh kaya aluminium foil ta apa iki jenenge karo aku. Terus diwadahi-wadahi iki. Nah, nek biyen lur sak ngertiku ya. Tahun piro ya lali aku. Rokoke besku ben ngene kok biyen, aku sik sekolah. Biyen iku tahun piro sih 2002, 2003, 2004 paling. Rokok iki dibungkus ambek wadah plastik mika. Iku dibungkus karo mika. Tapi ya wis lawas iku lur, perkembangan zaman saiki kan ya wis akhire wis gak digawe maneh. Kok mika plastik ngono. Dibungkus siji-siji, tambah luwih sangar tambahan. Nah, iki lur tak onjek ya. Iki lur. Iki sing ngarai ono selerete ireng iki ya. Refill iki. Ono selerete hitam iki. 2, 3, 4. Iki rokok wong pinter iki nek ngarani arek-arek nang nggonku iki. Rokokane wong pinter iki. 2, 3, 4 ya kan urut kan ya. Berurutan nang kae 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ono selerete ireng. Lah iki lur, kelebihane rokok refill iki. Maestro Edition iki kabeh. Iki pilihan ketokane. Dadi gak perlu dipenek-penek ngene maneh iki. Iki dadi wis enteng kabeh, coba ya. Tapi ono siji loro sing nepaki sik. Iki ne watos-atos mbakune kadang nang ndukur iki ono kaya merongkol kaya watu ngono. Wedhe. Nah, biasa kan diketek-ketek ngene kan dipenek-penek ngene. Nah, iki nek awakmu gak biasa rokokan kretek ya mungkin gak enak ya. Nek sing terbiasa rokokan filter gawe spon iku, ono spone, ono filtere iku. Nek rokokan ngene, rokokan kretek ya biasa ya kaget. Kadang disedot ngono mbakune mlebu nang cangkem biasae. Mlebu nang korokan. Tapi nek wis biasa rokokan kretek ya wis enak-enak ae. Sing penting beluk coy. Nah, iki coba ya tak sedote ya. Mantap. Ya mantap jos. Mantap iki. Apa maneh pas nepaki iki kondisine awakku rada mriyang ya. Kate pilek delokane. Makane aku tuku iki mang. Ya semisal tuku iki lah tak ulase pisan. Nah, oke. Enak iki lur. Enteng lho, tapi ya sik rada iki biasa kan lho, rada merongkol biasa mbakune pucuke ya. Enak tapi. Pemane karo ngombe kopi ireng. Wah, jos mantap lho. Enak iki. Biasane ngono nek aku ya. Tak CT biasa. CT ku apa kaya dikeki iki lho, letheke kopi lho pucuke kene iki. Tadi beraroma kopi lho rokoke lho. Dikeki CT tak
dikei apa kaya ledoke kopi lho nang kene. Dadi krasa kopi rokoke. Saiki yo akeh kok lho rokok-rokok sing beraroma buah, rokok apa ae rokok sing apa sih wingi ku. Fiesta ta apa iku, rasa semangka iku. Larang tapi regane tak delok iki sian, antara 25.000 ta piro. Nang toko langananku biasa itu ke Madura iku. Ngonoan. Enak lur. Nek awakmu gak terbiasa rokokan ngene, kepengin rokokan ngene. Kayak ono iku lho. Once, duduk once vokalis Dewa duduk lho ya. Kayak once kayak pipa lho, pipa kayak rokokan lho, kayak pem filtere. Nah, iku. Encepno rokokan sedoten enak. Nah, mantap iki lho. Cocok ambek jenenge Maestro Edition Super Premium Jisamsu. PT HM Sampurna Tbk. Pancen HM Sampurna iki pabrik gede lho. Pabrik lawas, industri rokok terkenal se-Indonesia. Bahkan dunia pasti kenal ambek HM Sampurna. Rokok Marlboro pun Philip Morris iki lek gak salah ya di iki ya di akuisisi ya, merger ya ambek HM Sampurna ya. Akhirnya Marlboro kan gabung ambek iki ya, ambek Sampurna. Ya wis iki lur. Cuma pengen ngulas rokok Jisamsu filter. Hargane nang kene iki nek nang toko nggonku kene iki 21.000. Isi piro iki? Isi 12 ya. Isi 12 retek. Cocok iki. Pemane kena ke obat iki mangane, kena ke obat watuk iki mangane. Kayak korokan seri. Engko episode video berikutnya kok tak ulas rokok lainnya. Oke lur, matur suwun sanget sing wis mampir nang videoku. Mohon kritik, saran, masukan, komentar. Sing bagi sedulur-sedulurku sing ndelok ningali menyaksikan videoku iki. Om Sutarman Channel. Video sing dikhususkan bagi para pecinta rokok ya. Mungkin ya gak dikhususkan sih kabeh apa boleh. Cuman channelku ini khusus mengulas dan mereview rokok-rokok yang ada di Indonesia tentang dunia perokokan Nusantara. Mohon di like videone, di komentar nang kolom komentar apa sing perlu di sampai saran dan masukan sing membangun kayak channel kula niki. YouTuber pemula, bukan YouTuber besar aku lur. Amatiran. Ya wis lur, bagi sing wis nge-like, nge-share, komen, sing wis menyaksikan, pemane subscribe, tak tungakno sehat walafiat, keluargane, anak bojone, sehat walafiat kabeh, tak tungakno rezekine lancar. Tak tungakno sembowaran kalire pekerjaane, rezekine dilancarno kabeh karo Gusti Allah. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya wis lur, sampai jumpa di video berikutnya di Om Sutarman Channel. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.